Sensus ledek sik. Anak-anakku iki cah pira iki? Sing mangkat iki cah pira iki? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ketambahan tekan sopo kan cindene maksude cindene mbak maksude cowok asli tulen sing nyanyi rada maju sithik nduk mbak mak Lapi ndi ya aku kok wis kangen aku kangen gendong adikku sing anyar mbak iya alhamdulillah gene mbak dongane iki mogol mandi ya mak ya kepiye dongane mbak lho kowe ra eling nduk setahun kepungkur awak dhewe ya sowan ning kene acarane mantenan iki sing didadekno manten alhamdulillah wis diparingi kanugrahan putra alhamdulillah mbak biyen nganu duwe uni nek duwe anak lanang ya gol tak tanggapno kowe neh lha iki kok delalae alhamdulillah tenan nduk ae dinamani sik iko lho nah alhamdulillah ledeke layajet maune 17 saiki malah mlorot dadi 15 berarti ya dudu ajek lho mbak ajek wong sing telu sekolah kowe ngono tak sekolahno malahan gregeten aku gene mbak di sekolahno diragatin tek akeh kari-kari yang bolos terus ya along ledek ae saiki entuk dhuwit ya nduk rada maju sithik nduk nggih mbak nganggo kuning-kuning nek disawang saka ngarep nduk kaya apa mbak janet ayo apa godhong garing iki lho tekan syutinge sing ora ajek iki maune cah telu saiki kok tambah siji lah iya ayo silahkan Rina wanita Wah, manggala asik ya rame-rame
maju sithik. Maju neh, Mbak. Maju neh. Maling sing penak ya maju mundur, maju mundur. Maju mundur. Maju mundur cantik. Anjir. Ayo, hati-hati sing nggene sumur lho ya. Wis Wis ditutup kok, Mbak. Ditutup lah iku dienggo cah cilik-cilik ngono ae. Perak ngono piye jajan. Ora nek cah cilik nek blewek, Mbah. Ora nek aku, Nduk. Lah kok iso, Mbak? Sindene mbah. Monggo, langsung lanjut. Dalem, Mbak. Nggih, sik, Nduk. Napa, Mbak? Nggih. Gubuk asmara. Pak Nyoto, nggih sugeng sonten Mbah Nyoto. Iki mau gono permintaan saking Tayu Brondong Tua. Napa, Mbak? Wonten Nyidam Sari, Nggih. Gubuk asmara, goyang walang kakek, terus iku. Oke, langsung aja dilanjut monggo. Hati-hati, Nduk. Nggih, Mbak. Kagem adikmu iki mau spesial awak dhewe sing melekan ning kene. Nggih. Ayo do melu ndedonga lan memuji ya, Nduk ya. Iki acarane syukuran ya, Nduk. Nggih, Mbak. Syukuran atas kelahiran putranipun Bapak Sutrisno saha Ibu Asri Yulianingsih. Nggih. Ning dadekno manten Sing paringi. Nah iya, berarti ra ngrasa kowe wis do tuwek ya, Nduk ya. Cilik-cilik kok wis do tuwek ngene. Lah iya, ning kok rupane ajek ya, Nduk ya. Alhamdulillah, Mbak. Sing ajek maksude rupaku. Tak kira sing ngono tambah Tambah tuwek, tambah Jahat, usia, tambah Nduk. tuwek nek aku gak. Tambah usia saya enom kok, Loh, Nduk. kok iso ya ana rumuse apa ora, Mbak? Oh, gak ono rumuse. Lah terus, ana jamune ngono. Saka konone ya terae wis ngene kok, Nduk. Ini piye maksudnya, Mbak? Ayo saka Gusti Allah ya terae aku terkena kutukan muda dan tidak bisa tua. Ngono, lah nek anak-anak, Mbak. Tuwek kabeh. Astagfirullah. Setahun maneh tahun ngarep ya wis kingsot kabeh. Anjir, heeh. Inggih menika Dek Laih. Ana jenenge angile ngene, Mbak. Iki undang-undangane sapa iki? Mak Lapi, mak putu undang-undangane sapa to, Mak? Kok iso? Dik sapa? Iki sapa lho, Nduk? Laik, Mbak. Iya Sarjati Sutrisno iku undang-undangane sapa iki? Sutrisno iku jenenge bapake arek. Mosok anake karo pakane jenenge padha. Diundang Sutrisno ngono. Nggih. Dek Yasar, Dek Asar. Jati. Nggih. Dek Jati, sayangku tak kudangi. Alah, nggih langsung aja nggih. Nggih. Permintaan banyak sekali sayangku. Niki saking mencolong, Mbak. Saking mencolongnya, Nduk, gawan, Nggih. Nduk. Iki tulisannya apa nah iki? Mboten. Iya, oke. Dari mencolong iki wau nggih saking Mbak Nyoto wonten Gubuk Asmara. Lho, kok garingan tenan? Joko Melarat kalih Banyu Langit. Nah, kok ngono to, Nduk. Maksudnya iki mana menawa tulisane. Nah, iya kok saiki kok ndulur lali suwe-suwe. Niki. Lemot. Ayo Rom, rene Rom, duweke garene Rom. Nah, tampani, Nduk. Wis. Mbak Aton siki. Atur sing bisa maju. Ayo maju. Dipanjeri blewok. Apane? Ya. Sik, aja mundur sik. Nyah. Pak Joko belakang ruko, Nggih. tembangipun celeng mogok. Celeng. Bu, tayubane ku Mbah. Dalem. Kesenggol rondo ora eneng kok Mbah, kesenggol rondo Mbah. Gak eneng. Nih. Ora eneng rondo nek ning kene Mbah. Perawan kabeh lah aku lah ya perawan kok Mbah. Kok iso ana rondo. Perawan apa maksudnya? Perawan semerot. Nggih napa Mbah iki Mbah? Liyane yo Mbah. Langsung digoyang Nyidam Sari dulu monggo. Yo. Dikoplo versi New Sonagol, sumangga. Ayo. Berandang tua Mbah Pon pundi? Bae, nyanyi Mbah. BLW.
nalikane ngeroem dalu hatiku ladaman dirawang ayu nganti mati ora bakal balik alangan lintange mlaku Goyang kali. Sari, Saking Nggih. Kayu, fan-fan Wahyu Manggala yang hadir sore hari ini. Nggih, Mbak. Langsung aja digoyang kembali saking Mbak Nyoto wau wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih, Gubuk Asmara nggih. Heeh. Pamer bojo. Nggih, Iya, Mbak. Gubuk Asmara dirangkai dengan pamer bojo. Niki tembangnya celeng mogok, Bu. Tayuban, Bu. Oke nggih, niki. Dalem nggih. Iya, celeng mogok. Mbak Miran oke nggih. Oke, langsung dicapcus. Iki permintaan, Dok. Nganti suwek kabeh ngene ya, ya. Saking semangate entuk buka, sayang. Nggih. Permintaan wonten popok beruk Kelly sama tali kotang, tolong dipenuhi. Dari mana ini loh? Permintaannya saka ndi iki mau? Saka ndi, Nduk? Iki mau, Nduk, pamundutane, Nduk. Ngene. Heeh. Saka ndi mau, Nduk? Nah, Saking wingking, Mbak. saking wingking permintaane walah ya dari Bapak. Sapa iki mau, Nduk, sayangku? Irul, Mbak. Irul. Diuncalo. Entuk rokok loro kowe, Nduk. Iya, silakan digoyang. Iki mau permintaannya banyak sekali. Sing wis mlebu apa ae mau, Nduk? Iya. Pamer bojo, Gubuk Asmara. Joko Melarat, Gubuk Asmara, pamer bojo. Terus apa nih? Banyulangit. Banyulangit, silakan digoyang. Wonten Gubuk Asmara. Monggo. Yuk. Ayo Mas Edi. Mbah Toyo. Sugeng santen. Yuk, yuk, yuk. Ayo.
Ujang Penggoda Kas Fajar Mas Edi Yen liwat aku kelingan ugo kae biyen tak ning jagat kembang tulisan warna abang ondo isih sayang Sampun Mbak Nyoto, gembeng asmara. Langsung aja dilanjut permintaan tadi ada apa aja, Dok? Pamer bojo Pamer bojo silakan digoyang Mbak Ida Mendex. Ida Mendex. Yuk. Aji. Pak Ron apa? Bukan yang pertama. Duduk lembianya Dalam sing ning jero badai. Cik. Badai. Ora dieling-eling kecapi. nanging Badai. bojo anyar sing Mang mung Diman. pamer kene aku ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer Mas Andi, bojo anyar kapan lho ning ndang momokmu? statusmu. Berondong tua. Pak Ron.
Bojo. Ya langsung aja digoyang kembali Nggih. permintaan banyak sekali. Permintaan tadi ada apa, Jo? Saya Jo, mencala Mbak. Iya, iya Joko mencala apa? Joko Melarat Bocah Banyu ini Langit. iso. Joko melarat Banyu Langit. Nggih. Goyang walang kekek. Goyang malang kakek sik iki mondok. Heeh. Goyang malang kakek dirangkai dengan Banyu Langit. Nggih. Silakan digoyang. Satu artisnya coba tak panggil. Ada Kempet. Bolang. Silakan Mbak Bulang. Nggih, Mbak. Nyanyi goyang malang kekek. Heeh. Si bocah ketua ngojo kukur-kukur ngene penyanyi kok kukur-kukur. Lah terus piye, Mbak? Ya aja kukur-kukur lah diempet. Nek pengen ngukur tak doi carane. Piye carane, Mbak? Iya. Aja dikukur tenanan. Rasane goyang monggo silakan. Ada goyang malang kekek dirangkai dengan Banyu Langit. Yuk. Mae. Berondong tua. Yang lagi sendiri, yang lagi sendiri, aku nak kekasih yang lagi patah hati, ayo kita lebih sampai lupa kata lagi gue. Goyang lagi semuanya. Asik, asik. Goyangnya saya sesar. Jono. Lagi sendiri, lagi sendiri, aku nak kekasih Bos. yang lagi patah hati, yang lagi patah hati, ayo kita happy. Goyang lagi. Ani. Apa enggak? Cepat sithik, Jas. Cepat sithik. Goyang walang kekek, badannya goyang, kakinya mengek. 50.000 Si Om bawa seneng goyang ora gampang duwe. goyang walang kekek, badannya goyang, kakinya mengekek. Cepatnya bergoyang sampai lupa kantong lagi Satu bang goyang malang kekek sampun. Nggih. Langsung aja digoyang ada Banyu Banyu Langit. Langit. Satu bang bersama satu artisnya Wahyu Manggolo jeng Atun Atun Sinsul. Sinsul. Monggo. Yuk. Banyu Langit dirangkai dengan apa tadi?
Joko Melarat. Terus Badai. Mang Diman. Selamat sore semuanya. Goyang kembali bareng. Zona Wahyu Mama Ica. Mak Ica. Berondong tua. Oke. Suruh angin Bapakku. rindu hati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alone Pepelek. Sampai gunung karo pepelek. Latihanmu ono ngimpi dalemmu kandung ning dadaku rasa kangening Si goyang kembali. Goyang lagi semuanya. Bapak. Berondong tua. Mbak Atun silakan maju Mbak Atun. Longgo, Nduk.
Solo. Satu tembang Banyulangit sampun. Langsung aja kita goyang kembali. Joko Melarat. Wonten Joko Melarat. Yuk dikoplo jaranan mawon nggih. Joko Melarat dirangkai dengan apa mau? Badai. Terus Bukan yang pertama, Mbak. bukan yang pertama terus selingkuh Nggih. saking Mbak Umbar. Apa? Dewa Iya, Tresno. terus Dewa Tresno. Monggo terus iki mau minakani pamundutan saking Ajeng wonten Popok Bruk Keli. Nggih. Saking buke mau apa? Pepeling. Pepeling. Caping so, Gunung. Sing terakhir Caping Gunung. Wah, iki ya Bu Oke. ya. Langsung digoyang monggo. Ada Joko Melarat, Mas Edi. Monggo, Mas. Monggo, Mas. Goyang lagi semuanya. BLWK. Apa ini? MYK. Asik. Yuk, yuk, yuk. Wiwit biyen
wonten Badai. badai. Badai monggo Mbak Atun Atun Sigingsol Sigingsol bersama Indah Kalola. Indah Kalola. Juga Ani Rahma. Yuk badai wong telu. Badai ini dirangkai dengan apa? Bukan yang pertama. Silahkan yuk. Ada badai. Tekan. Karo KMPT.
Mbak De bersama Iya, 3 Mbak. artisnya. Langsung aja dicapcus. Bukan yang pertama. Ita Mentek silahkan maju. Ita Indah Mentek. Kalola silahkan maju. Kempet silahkan maju. Yuk ada bukan yang pertama. Oci. Ani silahkan. Aton silahkan. Bersama artis monggo. Nyanyi kabeh. Bukan yang pertama. Oke. Dirombong bareng-bareng. Ayo. Silahkan dicapcus bariki terus. Selingkuh. Yeah. Selingan indah keluarga yang utuh. Mas Ade tak tunggu-tunggu anak anak. Indah anak. Asik. Jati. Nggih Jati. Nggih. Dilanggam Mbah? Nggih, langga anu dikoplo, Jeng. Iya, jaranan. Nyuwunnya langsung koplo, Mbak. Langsung dikoplo. Bar selingkuh apa ya, Manduk? Dewa Dewa Tresno. Tresno, Mbak. Iya. Langsung dimetle ya. Heeh, dimetle ya selingkuh 2 kali, langsung dilanjut Dewa Tresno. Oce? Nggih. Iya. Buru waktu Jeng. Bar Dewa Tresno apa, Nduk mau, Nduk? Popok Iya. beruk, Mbak. Oh, popok beruk sik terus kira idaman nggih. Langsung dimetre popok beruk ya. Iya, oce. Langsung berturut-turut. Oce. Sabar, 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 Mbak. Matur suwun, Mbak. Selingan indah keluarga yang utuh.
Sekar bisa nyawa Langsung dek.
popok beruke sapa lho, Nduk? Sing penting popok beruke wis diaturi ya, Nduk ya. Nggih, Mbak. Ayo. Nini penutupan ini terus dirangkai dengan pria idaman nggih. Yuk. Ayo aja ngerakak saja. Nini ayo. Nini sing goyang jaran. Aja diendekno. Kaji. Atau sing sol. Ayo digoyang kembali semuanya. Bonus. Asik. Medley. Sedaya pangundutan sampun diaturi, mengko bengi dilanjut maneh. Iki mumpung ana sendang sing banyune bening, Nduk. Banyune bancar. Ayo dados bareng-bareng, Nduk. Akuane keri, Nduk.